Dik Nike. Sugeng enjing Mas Dalang. Masih belum ngantuk toh? Alhamdulillah derek. Besok pagi ada PY enggak? Besok pagi sekolah. Terusan ngeri. Lah aku biasanya pisan we lapis sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta candi sewengi, sewengi bakal dadi Tak angate. sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men wis sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitunge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno nang iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungku. Parang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangi jagat. Para ratu Aku Prabu dan Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae.
kowe ayu tenan ora mukat yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja malungkung perang iki kanggo kudurung rampung bila mati Kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo lambuh ing wana segara Bandung Asik. Panggih Prabu Marmoyo aku duwe ati sekti Bondowoso ora jeneng manut Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi iya Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji Loh, oh nggih. nggih Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bucange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku Ya niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. ngeten iki bot-bote nuruti seneng Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik Niken Nah, iki. nggih Heeh. iki mang nggih Bapak pung-pung bulurah ya ora melu nggih Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah. banget nggih saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. wis monggo pokoke sing penting sing bener Nipun Ngono wis pedang kuning mawon. Pedang kuning lah. Ya, Pak, ya, Pak. Pedang kuning wae. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin, amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji bulan Nggih. tuntunan Tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten Kedah dicekel sedaya. nah Nggih. mangke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik Penikmat lakon. Nah, nggih. Siap. terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul Nggih. Nderekaken, Pak, nggih. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah, monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. wis todang kene cedak kene lho nah Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gebyokan oke. Kebiasaan niku napa, Pak? jamu Oh, jamu. jamu kanggone wong bar manak Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. gak apa-apa nduk ya serak bengindang Oke. Yuk podang kuning. Ya. dibawani Mas Bawani, Mas. ya go pecik nom-nome celalaan Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? wes ayo sayang Oke. Ayo. wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih
Nadyan wujud temong paksi katuran Pak nggih lir-lir nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Mbah Mo Kaliula. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Oke. Nah, Mbah. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglongne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing atiku Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan. Mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang miterang kok ngiteri ora krasa
yen nganti yo kang nyayang kleyang tak sawang men slok ning apa kekancangan tariki saka katungan sarawi ngoceh dheweke male becokan kae tak suwun mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng slirat ora bakal atiku kakiwang liyan yen si podang andudot hati kepranan ora manduh hatiku sansaya tatra tak sranani sana pikat pulo teben ayo pak Asik. joget pak joget asik Asta Brata Op. Su awane ngom wis ora krasa nyurat aku lek isih sayang mubang miterang nggon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen yo kang nyayang kleyang tak sawang slok ning pah kekancangan taringki saka katongan sarawi ngoceh dheweke malih beco elok kae tak suwun mbajeng ngeci undang kuning agawe pikir aku kombe seret ireng asawang tambah manise ibu bunga yen kakon hati ora bakal atiku kakiwang liyan andut dadi keberkahan ora mandatiku sansaya tatra tasran hangis ana pikat pulo teben. Oke, terima kasih. Nggih, Bapak. matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cicah cilik bareng nyapa melu-melu. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh, Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya, Pak nggih. Nggih, matur matur nuwun. suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedalangan amin. iso kuncoro. Amin, amin, Jaya Pangestunipun. Selamiyo. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Dok. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngang ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke.
buku sing tupa ngampara mangambar selaning krana marak kasimpir ledang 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 ler ananda nyampeng marang asa sondir cinde angore ngopi naca jamaah laduk ile hae hae Ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune ninggal katresnan. Wah. Nggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Oke, yo, Ayo, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek. Ya. Ninggal katresnan Asta Brata.
batinku nalika sliramu apa sliramu ra troso aku kudu sambat karo sapa tak suwone nalan moga-moga Gusti ijabati sok pananggonmu bali bisa kumpul tahun nono windono tak anteni tak pucuke tresno belung nang kabekasane mung katon sliramu gawe Lanjut. Mbak ya eleng pawarmu uga mana kang mas janji-janjimu Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbu, piye yo? Ambekan sik ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya ta? Ya kuwi nyadranan. Wah, ya nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh ya, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wo ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya.
Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh, ngono. Oh, heeh. Awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedak omah iki. Cedak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggur mastrip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya, heeh. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nenging awake dhewe ya patut bersyukur awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak bersyukur wajib Nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene ngono masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Oh ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Wah, ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah, iya. Iya, maaf. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias warga masyarakat kang mapan ning babatan kene patut diacungi jempol kok Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Wah, ngono. Iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Oh iya, iya ya Mak iya. Sanggite dirungokke sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing tahun-tahun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakanca ketiban sampur gelar-kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh ngono ya Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa Nduk. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok Nduk. Ngono ya Mak. Aku sak rombongan lagi teko wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya, banyu mili Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Ya. Lah terus tak celupne ngono ya Mas. Ya. Iya, alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa, luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sengi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan awet sengkut gumergut gotong royonge. Wah ngono urunan ya ta perjo bareng ya nglumpuk bareng. Oh iya iya ya didongake ana ing acara kene nyadran kene didongakne Nduk nok anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene muga-muga
babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem gemah ripah karta tata raharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah iya wah luar biasa iki bersih dusun nyadranan kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme nek ku ngarane siji nasionalisme loro gotong royong kok iso biyung ngandhakake kaya ngono merga apa merga bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya. Beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya mak iya ngestokake dawuhmu. Iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno. Ya toh? Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar. Wah iya, Pelok-pelok, Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Buka bonang. Oh ya. Oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya. 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun babatan. Monggo dados. Yo.